Terakhir ini oh, iya, iya. Paling awet sih. Tahu Mbah. Assalamualaikum. Ini sinten Mbah? Ini sawu Mbah. Iki silaturahmi
apa mas? Apa? Apa mbah? Buker. Yuk, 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 mana? Eh, buker yuk. Dan tingkulam. Sampai nanti ba kok tambah runo. Iya mbak, kenapa mbak? Melambaikan tangan di ukau-ukau. Kenapa mbak? Hah? Omong sih jelas. Iya loh. Santai aja. Secara santang, selayak secara seperti manusia. Allah. Bisa bicara. Bisa hubungan nopoji aja. Iya mbak. Itu penting mbak. Sampan ini sopo mbak. Iya iya. Jadi kan sinten mbak. Antara manusia aku sopo. Aku ya. Ini gondok ini sih. Rono rono. Sopo mbak sampan mbak. Aku pengen ngerti kok. Ngeripoti gue ini sih. Gak usah diganggu dulu. Sampan orang kalangan kini tegak pulon tau. Gak boleh ngerti ya pak. Sama orang pencuri ini kok. Dijak-jak kan ya. Menusa-menusa gak dilakukan. Sing kena wae tembak, sing kena wae. Aku yus kena. Aku yus gak ganggu. Tapi foto gelem ganggu aku. Orang pengen ngerti tau silaturahmi dolan. Silaturahmi itu mbak pengen roh sejarah. Iya pengen ngomongan orang ganggu sampean. Matup sing kena toh. Tidak sing kena. Tidak sing kena. Anggur. Gak ketok kabeh. Singgi, kabeh. Sing gawe, sing jelas gawe. Sekali sing. Sampean mugo nek pengen jalan jelas, pengen roh ngene. Ndur roh. Tengah. Gak mlolohi motoku. Ngono to. Sampean iki asine iso apik to? Pancen aku belajar apik. Ngono. Wong-wong sing padha ora kenek dijak apik. Ya wis ngene, sampean tak jabakian wis, tak jabakian wis madhep sing kene ya, ya Allah ya Rasulullah dengan spesial ya. Lah pokoke nyebut-nyebut rajaku. Sampun wis paham toh? Aku pernah krungu tapi urung pernah ketemu aku. Nah, kok ketemu kok wis. Sampe sampean sing penting ngomong man segenah ya. Kok padha enake. Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta sampai nunggu sing genah. Wis kena matep sing genah. Iki tamu kondi iki. Kok ora amit ora apa. Kok padha grombol-grombol dok kene. Padha nyeluki bangsa-bangsa kaya aku iku. Ngoten Mbah ngapunten iki. Awak dhewek niku niki nggih termasuk perintah raja njenengan. Yang Nur Cahyani Mirona. Apa kuwi sing kira iso nyakino aku nak perintahe rajaku? Nggih, awak dhewe iki kan damel video niki kan dakwah to, Mbak. Niki
iki anjurane beliau, silakan buat video untuk dakwah, sarana dakwah kepada masyarakat. Soale masyarakat niku nek dakwah zaman saiki akeh sing ora tertarik. Lewat sejarah-sejarah, ngungkap-ngungkap sejarah, ngeten iki. Bener. Saiki jamane wis jaman pucat, rusak kabeh. Para menungso sing serakah-serakah kuwi. Kene-kene awan nek digawe blarah to, Mbah? Wis ngono kuwi kabeh urusane dhewe-dhewe. Lah, nggih maksude nek awak dhewe kan mboten kados ngoten, maksude ngoten, mboten niat ngerusoi mboten. Nek iso ya tambah ngejak apik penghunine bangsa kene. Iki campur aduk semangat iki. Nggih, sing lagek teko ya akeh. Sing entuk kene ya akeh. Menawi kok saged kula ajak nderek beliau rajane jenengan. Jenengan ngertos rajane jenengan mboten nderek lak rugi to. Nah iki kesempatan nak ana sing gelem nuntun aku. Nggih, monggo alhamdulillah. Islam sih, Mas. Nggih, jenengan purun Islam to? Nderek beliau? Nggih, monggo. Nggih, nek ngoten Pak. Jane. Nderek sadar nek ngoten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Nggih, sampun, Mbah. Nggih, matur suwun. Yo yo rasane awakku kek mau wis saiki. Semakin dingin, sejuk, nyaman, damai. Niku jenengan napa amalne Bang Gis? Amalan saking beliau nggih. Nggih. Jenengan derek nek mboten ngamalne nggih percuma. Nggih. Matur suwun. Matur suwun. Sepurane aku sempat galak karo awak-awakmu. Iku wis dadi kewajibanku ngopeni daerah kene iki. Iya, Mbah Gustaf. Yo akeh sing ngopeni kok kene iki, tapi salah sijine aku yo melu. Lah mbok kebetulan aku mau kok ana sing narik. Dadi aku mlebu ning jasate wong bocah iki. Sekiranya daerah kene iki sing sampean ngerteni sing sekarang ya pantes sing ndi daerah. Maksudnya sing pantes sing piye? Maksudnya sing keluar cahayane, sing paling dek ngerti. Sing keluar cahayane iku. Kuwi golong-golongane sebangsaku sing sik ana cahyane sithik-sithik. Daerah ndi sampean iki? Manggone ning kono. Kuwi nek wet king. Ampe nek kono kuwi jeblangan iki, Bang, ana apa? Ya kuno kuwi kan ya kabeh sak bangsaku kuwi sing lumpuk ngirkono. Berarti sak golongane sampe. Mergo kabeh pinti kelompok dhewe-dhewe. Iya. Kok tulung di slamet kabeh, Mbah, sak sampean kebetulan ini beliau. Enten, Mbah. Niki jenengan pore apa ta? Iya. Sampun ngepas to nggih paswote. Nggih. Insyaallah. Apa pasukane jenengan kata, Mbah? Nggih. Sampe tarik ya, Mbah. Langsung jek Islam saiki wae. Oh.
Islamno opo sampean Islamno iki? Islamno ya mboten napa-napa. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo padha nurut karo aku. Nuturutono omonganku. Ayo padha nurut Islam. Kok bakal iso ngrasakno opo sejati Islam. Yo kabeh gak usah ana sing merintah. Gak ana sing melu. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan rasulullah. La ilaha illallah Muhammadan rasulullah. Masuk. Wis ayo padha dilakoni bareng-bareng melu. Yai ning majlis yorono yorini ini bagian nuturi sing isek nakal-nakal. Wis ayo padha balik kabeh sing wis bari selam kabeh nyambali nongkonmu dhewe. Nggih, sampun. Nggih, iki nyuwun sewu Mbah, kale badhe tanglet. Nggih, monggo. Mriki niku asline sejarahe pripun to Mbah? Kok dari wong-wong ing gone Jawa Tengah blas asline iki piye? Sejarah ini karek tergantung om semata, tapi sejati ini memang dia itu pernah disinggahi wong sing pernah dikenal kanggo contoh dia itu jenenge Joko Tarub. Joko Tarub itu asal usulnya saka Gresik, iku putrane Mbah Sunan Gresik Kiri. Semangatani pas posisi ini beliau ning kene ana sing ngerti ketok tular omongan jadine jelas ra jelas kuwi wis kabeh kuwi tergantung sing ikapi, tapi sak benere mung tempat peristirahatan, mung sekedar mampir ngombe ibarate ngono. Aku mbok ning ndi arane parake iku aku wis gak ngerti, mergo aku dhewe duwe tugas nunggoni ndik kene iki ana ning sumber gedhe ndik kene iki kanggo panguripan sing wong nang isor-isor kae ben urip. Terus nderek tangkep maling Mbah, wingi nang niku kok enten larik alis sing kalep teng wetan niku sing dadi saka kalam niku sinten? Menuku kabeh iki sak dhewe kanggo paweling sing sereng seneng dolanan ndek kono kudu sing ati-ati. Mergo kabeh kuwi penguripan. Senajan banyu sing kanggo nyatis di penguripan. Sopan santun kuwi kudu digawe. Nggih. Senajan kuwi ora sak bangsamu. Tapi sing niku sing dadosake lare kalap niku wujud napa? Sing dadosake kuwi sing teko golongane jin-jin sing nakal sing senengane godho. Terus kuwi mono ya kok ngenani rajane. Kanggo dadi prewangane, kanggo babune. Kuwi cara omongane wong. Napa leres Mbah sing teng kidul wetan wonten istanane niku nggih? Kono kuwi istana iku akeh. Wong kene iki sasat gak ana gane. Kene kono kuwi ana nggone dhewe-dhewe. Kelompoke jenenge dhewe-dhewe. Kabeh rajane katon wae. Cuma wong bejane sing eling rene kuwi nak duwe unggah-ungguh sopan santun eling marang gustine. Insya Allah ya bakal selamat. Mergo ngono kuwi gak
bakal iso nggodho utawa nglalekno nek selama wong kuwi iki eling ning pengiran. Wong kaya sebangsaku, bangsa liya-liyane kuwi sing jenenge jin, setan, iblis sing mbok ndo kuwi, mbok sebut-sebut kuwi. Kuwi sak beneri. Kuwi iku mung sarana kanggo perintah bendo eling menungso. Di sini mongkur ke salah-salahan menungso sak bener iki ngono. Kuwi aku ngomong sing sak beneri. Aja kok kirane sampean niku niku wujude napa, Mbak? Aku wujudku singa. Nggih, sing sak kirane jenengan iki lho. Kuwi ana amping-amping kuwi Banyuwangi. Kuwi senengane yo ngono kuwi. Wani-wani angas. Jiwane ini yo mlayu. Tapi kamu termawan, Mbak. Ya wis ngono kuwi, wis gak usah mbok openi, gak usah mbok wedeni. Nak awakmu wedi ya tambah. Awakmu di gudak wae. Apa Mas Tara? Ancen kabeh kuwi ceritana cerita tanpa anane sing dingerteni ya ora ngarep bakal iso diceritakno. Mana jenengan sinten, Mbak? Wis jeneng kuwi gak usah dibahas masalah jeneng. Aku ndek kene kuwi kanan kiri kuwi padha ra ngerti jenengku. Wis mok per ngerti wujudku tok. Sing penting lakuku iku dikongo nunggu yo kene kuwi sing bagian ngelingno nanging bangsa aku iki yo duwe batas. Yo, sing kena tak elingo, sing gak kena yo wis. Ngono. Nggih, Mbah ngapunten sak derenge kula nderek tangkut sak lorose niku. Sing teng lebete toya niku niku asli napa, Mbah? Nak mriku wonten sing jenenge Wuling. Nggih, wujud wujud napa? Kula. Asline aku nak mbok kongen buka sing jero-jero kuwi jenenge aku. Nggih, ngapunten, Mbah. IP. Nggih. Bangsa liya. Nggih, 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 nggih. Kula nggih sing penting ngono kuwi ora ganggu. Wis becik. Wong ngono kuwi ora ngarep bakal ngetok ning gone matane manungsa. Nek gak pancen apes. Nggih. Asline yo ketun umpama pas ngetok mergo apa nak ketok kuwi umpama ana ngene-ngene dene yo kalah mergo apa ora ning alami nampuk apa ana wae nak wis mlebu ning alamem yo kalah. Soale kula kan gadah bisikan iki wae kok teng mriku kok ketengale wonten ngono. Lho aku lak wis ngomong nggih dene kono-kono ki padha karo ana ora ana ibarate omah ana sing ketan tembok. Ono kabeh. Lah sing biasane dijaluki sugihan iku napa, Mas? Ono iki. Wong sing wis dadi budak-budake sing rewangi ngono kae. Ono iki asline kan padha karo golek masa, golek mangsa. Wong kae sing lemah imane dibisiki krana nak kepengin sugih jaluk ning kono. Ngono. Tapi sing seru di kudute di tedene niku sebelah pundi, Pak? Nah, kuwi iki mangkone ngrak marik sing sering ya nang kuwi. Ngono iki nggih. Iku sing nguasai bangsa apa? Biasane nuruti wong-wong. Nggih, kene iki kabeh isek sebangsa jin. Nah, iblis kuwi awak dhewe sami sore ora anut-anut perintah dikongen ngene-ngene sing nurut tapi sing gak gelem nurut yo gak iso karepe dhewe. Berarti yang mriki kata Mbak sing tadi kadang ora iso mikir wong wis dibodohno ning agama Islam kuwi ajaran cite padha diapi-api isine ora ono wonge padha
bingung karpe dhewe. Ora ngerti coba ning urip. Sak benere ya, iki sing sak benere sing tak omongo ora kok syariate wong urip ora. Sak benere wong urip kuwi nak ana coba, kuwi iki dicoba karo pangeran sing nguripi awakmu. Nak awakmu iso sabar, yo bakal munggah derajatmu. Lah kok penak awakmu tanpa ujian kepengin munggah. Njaluk derajat sing dhuwur kok penak. Kowe iki lho padha-padha makhluk kudune nurut ambek sing nyiptakno. Asline menungso kuwi ya padha-padha karo aku ngene iki ya gak iso apa-apa, sing sakbenere ngono. Contone kira-kira omah kae mbok ciptakno, iso apa omah? Lah iya. Lah nek awake dhewe iki ciptaan berarti ya ora iso apa-apa. Nggih, leres, Mbak. Nah, tapi wong nak wong sing pinter omong, aku iso ngene, aku roh ngene, aku duwe ngene. Kuwi jenenge disiki kersane pangeran. Ya kuwi jenenge sirik. Lah wong ngono kok kepengin urip penak. Ya ora ngarah bakal iso. Lah niku istanane jenengan sebelah pundi, Mas? Singkilan niku. Tak tutup ke mau niku. Wah, nih kita ketinggal nih kita. Celak nggih. Tanane diapiki, Bang, nggih. Nggih. Matur suwun, sangat sampun rawuh. Nggih. Sadurunge ngapunten, Bang, niku dulur-dulur mboten salam. Sadurung-durunge iki aku ya kepengin didolani disambangi sing golongane apa meneh iki padha karo tamu agung kongkonane beliau dhewe. Ya sampeyan pengen dolan-dolan tanggen kula nggih monggo dateng griya durung teko. Ya mau jenenge menungso iku ora lepas karo lali lan luput ya senajan aku iki nggih sami ya padha wae belajar. Sing penting kuwi belajar. Aja rumangsa wis iso. Nek wis rumangsa iso aras-arasen belajar. Nggih, Mbah. Sepeda istanane jenengan iku, Mbah. Sampun mungkin nggih, sampun jak sekalian nggih. Nggih, pokoke sing kenek ya tak jak, ra kenek ya wis nek aku ngono. Nggih, istanane nggih sebelah jenengan iku peteng sangat tinggal ya. Apa ngono kuwi iki dhewe wis anan. Duwe pilihan dhewe-dhewe. Engko nek aku rumangsa pinter, ngajak ku meksa, kuwi ya ora. Ya ora bener. Nggih, Mbah. Sing bener kuwi ngekeki conto-conto wae sing becik. Oh, sak pinter-pintere wong ngomong, ya to. Kuwi mergo diakoni dhewe. Lah ning pengerane ngawasi. Kowe iki iblis asline padha wae takon nggodho ngono-ngono kae sing gelem nurut karo aku. Asline ngono. Tapi angel menungso kuwi nak piye wong isek apa kuwi nurut sing jenenge nafsu. Nafsu kuwi nggih hawa nafsu kuwi hawane sing abot. Wong tanggane duwe ngene ya kepengin pengen jan kuwi jenenge syariat urip. Syariat kuwi ya ora leh ditinggal. Nah kuwi jenenge syariat iki pengen ngerti. Lah kowe urip ki wis syariat kok ditinggal piye carane nak ninggal. Kuwi nak wong sing ngomong ngalor ngidul kuwi ora dunung kuwi bodho kuwi tambanan. Dik juban dik sorbanan. Nak awakmu wis ning nggone dununge pangeran ya kuwi jenenge ilmu makrifat. Iya to. Tau krungu mestine. Syariat kuwi aja ditinggal nak wis makrifat. Nah piye carane nak ninggal? Wong anane urip ki syariat. Nah nek awakmu wis mati kuwi jenenge ora ana syariat. Sepurane aku ngomong kuwi kejeron mungkin sing ngurung-ngurung paham rono mungkin ya ora dunung. Nggih, mboten nemu napa, Mbah. Matur nuwun. Kabeh kuwi wis duwe takaran dhewe-dhewe. Nggih. Ya ana omong apa wae kuwi dirungokno. Nak mampu di
cerna, disikapi, dinggo, ya digawein. Nak ora kanggo ya wis ra usah dirungokno, ora perlu disalahno. Iya toh? Nggih. Kuwi ngono. Sajane aku nak wis kadung ngomong ini ya dawa. Wis ra ngarah ana bari. Nggih, Mbak. Sepurane wae. Nggih, jenengan mangke niku to tasik riwariwi. Heeh. Usap mriki to nggih. Yo kene iki. Bangunku. Nggih, Mbak. Ditanting kanca-kancane sing menawi badhe pengen nderek. Soalnya biasanya ngoten niku kan ular to, Mbak. Kadang kaget tak kok enak, tak melok kadang kan ngoten. Wis muga-muga wae. Kabeh kita di pilihane pangeran. Nggih. Nggih, sampun ngoten, Mbak, nggih. Nggih. Matur nuwun saderenge. Niki kula saderenge nggih ngapun nuwun sanget. Kula niki nggih sami-sami nggih makhluk nggih. Nggih gadah lentu, gadah tali sepurane sing akeh. Mumpung isih ana kesempatan petuk. Wis nyuwun pamit kabeh sing wis teko ning nggone kene. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.